Gong gong gur. Tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 27. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Ha Rama. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo simbok. Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayabdara jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong. Koko Prabu Mandura. Nggih. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah, pun Kakang ya wis weruh. Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggon endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jae ora beda-bedake antaraning piyayi luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka, ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek emoh salaman. Niku tegese ora nganggo unggah-ungguh, ora nganggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis wis, Koko Prabu, Koko Prabu sampun, sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumangsaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku ora kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok. Karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis ta. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nganggo sandal. Kowe kok ora nganggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot asem kok. Terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petruk dalem sinuwun. Padha kanthi raharja sapraptem nira Petruk. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk Kantung Bolong Padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong Padha Raharja sapraptamu. Wong edan Bagong Padha Raharja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora diundang wong edan. Aku kuwi nang omah disembah anak bojo e, Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok njiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Koko Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok diedan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Ah lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong Padha Raharja sapraptamu. Cah bagus dhewe Bagong Padha Raharja sapraptamu. Lah iki aku ngunekke edan ta diwangsuli ngunekke bagus ta diwangsuli karepe piye? Wah, Gong. Kowe ngono tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marai geger tenan. Truk. Aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Koko Prabu sampun, Bagong ngaten kemawon. Bagong Padha Raharja sapraptamu. Slamet. Lho lho. Aku ki ratu. Iya ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Nun nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basae ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk Padha Raharja wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Padha Raharja Petruk. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih. Kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel? Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Padha Raharja, Petruk Bagong Padha Raharja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk Kantung Bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula, tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga, kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak, pepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medhun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegeg ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta, undhak ing pawarta menika sudaning titipan, sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya iya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Ah, kaget aku. Ngono. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan ki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas, Jamrut, Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan ki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan ki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Neng kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta ki embane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon sowana pepundhen Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel. Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel? Truk. Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digawekke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicejaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut. Nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumregah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sowan ngrungsanipun Sri Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadeyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sakmangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat Klimasada cekap semanten atur kula. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garik cangkemku. Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong ngerangan. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sak gedhagan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Sumar, Semar menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagonta-ganti sakmangke Bapak ugi kawisuda minangka dados pengareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Heeh. Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pengareping masyarakat, ah padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten. Niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama. Petruk nun. Pandhawa kuwi ora ming aku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk nun. Yen bapakmu butuh prabeya aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda ro gareng, gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sowanipun Petruk, aturipun ing Raka Indrawati dipun kiwakaken. Mongko sowanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengane nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndarawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundarawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundarawati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane Waluya nek ditumbali pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundarawati. Terus Sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep rebah pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ki apa? Ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong, kepiye munggo penemumu? Ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati Ketaman Pegebluk? Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Oke, oke, ndak apa-apa. Lho lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Heeh. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa, niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa ta? Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Satapa? Sapa ta? Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudyar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku niku rak wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh raga. Ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Ha angka telu. Angka telu. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngoten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan, ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngoten. Tur akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Oh. Cubriya, cubriya. Kaliyan Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis bacut diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah. Niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketlusupan. Wah, pokmu kapan? Aja nganti ketrusupan telih, telik. Telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku, sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, Ratri Menggale. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klima Sada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Panusmaning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Petro, Petro Kanombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inais ngene iki piye? Aku mung ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ana. Lah kuwi jenenge kurang tanggung jawab. Ngono, wis gawe wis wangsuli. Petro. Petro Kanombolo kowe timbali Nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-dilangap ucape nyerwetek kaya bedes sewu napa Tegalan. Ndrewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhi bal 27. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggalih Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dadak didunungke. Didi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Ah sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing taunake Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mautruk. Iya iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparengipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih nang kene, tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing taun-taunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngunak-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unekke kok kremah-kremih. Ndekno nek nang omah bojone dikeplaki. Nek nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyar ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendheh karo kawula cilik, aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe ngunek-unekke kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glinding saka kursimu kowe. Waduh, aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngeyel. Iki wis ngawur. Oh, sorry sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus lima sada karo Pandhawa, oh. Taunana windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kae wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 27, wong elek nyelok mripat mungkere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancik-ancik mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kanten. Gosek, gosek. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong. Malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 27. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki mung batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayuh wulan wutung ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gur. Tak mut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 27. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Ha Rama e. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel neng jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wow. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa diundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik gong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Wah, dalah yo. Menyang ngendi pawane moneter kadegdayan? Manut metu jaba. Lho wis ken biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi pawane neter kadegdayan? Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah talehe kalih kula ora karo Bagong, padha gedene Jinun. Ayo, metu jaba Petro. Wah, ana suara cacalan kertane bawa barang. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petruk. Tru engko nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petruk kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung oyak-oyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani tumandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Nek kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani, wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi, nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep mrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargomulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anu to, Werkudara to. Wah, ngapunten den ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean meneng mawon. Werkudara meneng aja melu-melu, tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tok nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ketaman pegeblok apa piye? Lho, negaraku ketaman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekke ning negara Ndorowati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara, kok dadak kon bali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung ngurok. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, eh. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsuh kok diuripke. Weh, ora nganggo diuripke barang to? Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora diuripke ora urip. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora diuripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah ora terus. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok isih mikir rek. Wah. Ning alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku ndeke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wontene ming dak maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoro kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndapa. Nek ora tak kandhani Petruk iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih, karang kula niku Petruk iki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung ngantian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih. Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nal. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-nan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Pareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Nek ora tak elekke nyemelangi tenan nek Petruk niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinundrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kereta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ro ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Pelit-pelit banget. Ndara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh, semayani. Kesuwen, Bu. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karang kuwi kulino aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Cah gleleng padake. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom niku lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki, teng kok teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun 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 ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Ana asile. Lho, disebut ampun. Ah, kene ta. Ah, pecat kowe. Kowe ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Ah, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo aku 200 kae aku. Oh nggih. Le nyaur njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae Werkudara apa memper kae? Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula wonten paring dawuh, kula nyuwun pamit parengipun madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Piye? Si Adi ingkang tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih nggonmu bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Sada. Lambarono manembah marang pangwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug munggah ing sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada. Dimas kadangipun Kakang, nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun. Arjuna wonten maring adhawuh. Tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Kaka Prabu Mandurapa dene Petruk ngriki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gatining panangkilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung seba. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Purna gatining panangkilan. Sanatasa kundur ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.